Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa dengan channel Maknya. Hari ini guys, ngupeni tukang wis limang dino. Iki masakno tukang party limo. Hari ini menune masakane mae apa dipanteng. Jangan bayung. Jangan bayung ki anu Mas. Iki woe kacang tolo, jadi iki godhonge jenenge rembayu. Iki mentahe, nek iki matenge sudah digodhog. Iki matenge. Terus iki santene, pakai santen. Terus iki bumbune lengkap, bumbu lodeh lengkap. Sing dimaksud lengkap ya pokoknya bumbu lodeh diulek. Blenderku rusak rung dandakno aku. Wis nalah diulek kae kesuwen mundakan ngene kok. Bumbune lengkap ya ada bawang, brambang, cabe, garam, sasa, gula, terusan sudah, terus dikasih kencur, ketumbar, saitik, terus laos, godong salam. Sudah cukup begitu. Tak cukup detailnya ae dadine wis jangan lodeh bumbune yo lodeh kaya biasane ya. Diawali dengan bantu Tripo glowing. Iki padha mulih, Mbak Asih mulih masak. Angga metu golek selandar, raup ning bluro, dadine padha nguyur dhewe-dhewe jane ngono ora leh metu, tapi padha mbrot kok jelongkas cepu ditutup ora leh liwat. Iki mae ya semono go ora iso dodol 10 dino paling. Soale tukange urung bar, iki gawe nom jangan tukange. Lawa engko anu kaya tempe kerupuk sama peyek ngono ae. Pasare tutup ora nek bakul apa-apa, ape mbleh pitik neh pitike ucul. Eh ya guys, iki mae ngulek sambel karo ngoceh. Mbae pariyem iki ribet yo, putune peting loro, lagi mulih kok njukuk jagung. Membre banyak dimanapun berada padha takok Mbah Pariyem. Ndik ngenane ngundha jagung nggone anake 2 minggu, wis mantuk saiki ning peting nggone anake sing duwe kandang pitik. Rong dino rong mulih wong embuh ngeplok ning ndi iki padha-padhane wong omah iki ande nggone Mak Nini, lha omahe Maknya kan adoh ngono jek mlaku terus RT-ne dhewe-dhewe. Omahe nggone Mak paling lor dhewe. Anak-anak takone membre Maknya anu jen muni ngene. Mak, sapine kok jek diworo? Ijek diworo soalnya wis kadung dicor, berhubung wis kadung dicor, ngene lho. Guri termasuk iku kuburan ora leh dienggo kandang sapi. Omahe Maknya sing andeng pawon ki enek kuburan, tapi kuburan khusus orang 5 mbok 6. Mangkane engko nek dienggo petong sapi kuburane gak oleh. Ada makam saitik, makam keluarga yang dari dulu mae ora roh. Besok tak ceritani nek wis anu. Di belakang rumahnya Maknya sing depan terus belakang ki dapur. Sing belakang ora oleh dienggo kandang sapi soalnya ada kuburan. Kuburannya orang zaman dulu ada 5 kalau enggak 6. 5 terus ditambahi anaknya Maknya sing meninggal tak kubur di situ. Terus satu lagi anaknya Desa Ria ya meninggal namanya sono ya dikubur di situ. Pokoknya ada kuburannya orang 6 ditambah 2 8. Makanya nek dienggo jak-jakan alias dienggo kandang sapi kuwi ora boleh. Pokoknya ora boleh ngono tetep besok kapan-kapan nek rezeki mae bikin kandang sebelah kidul terusan yo gawe neh ngono sementara di situ gak masalah kan wong padha takok yo le dadi disauri ngono terus enek-enek sing takok Angga kuwi anake sapa Angga kuwi putune Mbah Pariyem anake adike Mbah Pariyem dari kecil ora duwe mbok ngono wis cukup semono pertanyaane membre banyak di manapun berada iki dilanjut aku gawe bumbu jangan bayung rembayung dikelolodeh jen atine bingung ora iso mulai mergo corona wis ngene dipanteng ngulek bumbune yo iki sementara mae nyuting karo Marjen anake Mbak Asih cempluk soalnya padha renek kabeh raup ning bluro melok nyater odong-odong marani mbok nyater marani kok nyater ale Dandakno odong-odong. Ini sementara iki karo Marjen rapopo. Wong gulek kae kok. Yo gulek-gulek jangan lodeh. Tenang. Arep ngewangi tukange soalnya ngebut karek meter sing nguli bar ku lagi langsung dandani gendenge sing kandang.
langsung maping. Cucuk. Mulai digongso bumbunya. Bumbunya digongso. Santan nih bumbunya kono bisa mundar-mundur nih kono ini bae rasa. Nanti Mas Cuci di biar kita bumbunya digongso. Baik. Gek sapa iki? Mbah. Re, cilekna sik, Re. Cilekna sik. Nih, Mas Arif nek nyetel tip yo ngono kae. Terus dilanjut. Bumbunya gosok, terus santannya masuk Mas Marjen gitu. Digong sama serang-serang bumbu desa sih ini kue enak ini rasa di blender-blenderin juga tapi maknya blender rusak. Wah, baru bisa ndak-ndak no ini patung gelem itu yang ndak-ndak no karo naik dodol. Merasa ngenten disambil janganira cepet-cepet kompornya yo cilik disambil nyanyi tapi yo jangan ini digendengin biar enak ya. Tak sadoni segel aku maknya tanya jam-jam tangan itu bu rumah dan ini dandang, orang mateng guys belok kas dirasakan rasa apa? Oke, maju. Nih, dulu ya. Ki jangane mak wis mateng, maju le dana le. Jangane mak e mateng, jangan bayung. Wis karek siap tukange diadai kene. Ini ya le wis malah-malah ya. Iya. Wis mateng ini. Tuh, mateng. Ini lagi ngadai, tinggal tukangnya. Hantar ini, syuting. Banter suaranya ini. Jangan dayu. Oke guys, memberi banyak dimanapun berada. Jangan dayu, mateng. Yuk, mateng.
Wes, siap. Iki les. Jono pengene le. Iki mae nek mau ngopeni wong iki. Anak kerupuk, sak lodeng. Anak tempe, anak telur puyuh dicampur tahu. Wes, karek segane ngangkir, Mas. Wes guys, kayaknya cukup semini ya videoku. Jangan lupa di subscribe, like, komen, share banyak-banyaknya. Mudah-mudahan main dan bisa dandani rumah yang dapat. Karena itu dibayar tukang ya. Wes, ngonek tak tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa.